Wilujeng dalu salam karahayon katur konjuk dumateng sang giring para pamirsa tresna. Seniwara Wahyu Cipta Budaya ingkang mijil saking sengganing campur sari ngadirja Temanggung Bumi Pertiwi. Kepareng hamba bar pambagya wilujeng kanthi bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentrem rahayu saking Gusti ingkang Maha Kawasa, mugi saged kajiwa kasarira dhateng sanggiring para rawuh, para pamirsa budaya setresna lumeber dhateng paniti laksana warga ageng Blimbing Melati Harja. Mugi-mugi adicara merti dusun Blimbing Bersatu saketa tuwuhang rembaka ing saklama-lama. Memuji dhateng Gusti ingkang murbeng dumadi, dene-dene dalu menika sampun keparang asung kawilujengan kabagas warasan dhateng kula sak kanca. Satemah dalu menika kula saged marak sowan ing ngarsa sanggiring para pamirsa sutrisna. Mugi-mugi ing dalu menika ndadosna sarana raketing pasederekan antukipun nguri-uri kabudayan Jawi ing laladan Nuswantara. Taklim pangabekti konjuk dhateng sepuh piri sepuh alim ulama saha katur dhateng kadang-kadang kinasih pangemban-pangembeting praja wonten laladan Blimbing Melati Harja Patean Kendal. Mugi dalu menika ndadosna dalu ingkang kebak ing kabagyan, kebak ing kamulyan dhateng panjenengan langkung-langkung dhateng warga ageng masyarakat ing laladan Blimbing Melati Harja. Mboten wicaksana kula matur ingkang kathah nguningani wekdal ingkang sampun sawetawis dalu ingkang kepareng hami wiwiti lekasing sedya lampahing seniwarok saking Wahyu Cipta Budaya sugeng hamirsani ngantos paripurna Wahyu Cipta Budaya. Lir Panjaran Sari arum arum burat wangi lir Panjaran dasar
Supamanggala kang hangasta sekar dwi warna sesamti kang kunjuk mring Gusti rahayu sagung dumadi rahayu kang maragani rahayu kang hamir sani la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa salim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa salim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa salim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa salim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul hadil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin
sadiqul wa'il amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'il amin. Krono Siwandana raja muda Ceritane jamanku niki timbolipun kara-kara akeh wong kang walakloni lali mring agama tandika dawuh pangeran tutur becik tanti kuku amrih donya kawing sengsara siyaga-siyaga amikut para durjana ngrabasa sang satriya budalca yo
Batara. Wah wah wah. Oh. Ya. Keparat sang Sura Menggala tanjang irotang tantuk kayekti katko kaskonira ra ana tan uncani. Ya. Ha oi ha o ha ho a ho a ho a ha o ha ho a ho a ho a boy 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 Kidul kae apa manuk pono dewa panganane apa onde onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tentrem uga mulya kidul kae apa manuk pono dewa panganane apa onde onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tentrem uga mulya Syaga sang satriya pagita gita sentak jo. Dasar keparat kowe maju kene. Sopo wani karo aku? Gendele maju kene. Sentajo Ayo maju dening aku. Pancol jiwamu tinjung akhirat nyawamu. Budal jo.
Ceritane wayang Jawi ing Praja Ngalengka diraja Rawana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman jancut tumandang ngalingka wis dadi awu kobong gedhe jroning praja Sampun pratandha siyaga Sang Warok Wahyu Cipta Budalir Kadya Prabanjana Budalda. Ayo maju maju le maju maju ini sudah pamit munah
Bang Busrahino, Bang Busrahino, srengging ginde muncul sunar sumumburan. Bang Busrahino, Bang Busrahino, srengging ginde
Indonesia tanah air beta pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu kala tetap dipuja-puja bangsa.
Akalin jungkir, akalin jungkir negarane goncang. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, dunyane susah. Ayo sambat Kintir, makmumi kintir, imami makmume kintir, makmume kintir jaman wis akhir, jaman wis akhir, langite batas atine kabeh, atine kabeh uripe atine kafir, atine kafir uripe ngrana. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, banjire pandang. Sing mburi mungkir, sing mburi mungkir, sing arep jaman wis akhir, jaman wis akhir, banjire pandang. Sing mburi mungkir, sing mburi mungkir, sing arep edan. Sluku sluku bathok bathoke hilailo sirama menyang Solo lek oleh payung mudu sendit luluba wong mati ora yen upama teni bocah yen urip golekno duwe
tumpakane kereta Jawa rodane papan rupa manungsa cucukane omahku tanpa batal tanpa kloso omahe ra ana lawange turune dene ra ana kancane ditutupi anjang-anjang diuruki disiram kembang tonggo-tonggo padha nyawa tangisi kaya wong nembang yen ngajine arang-arang iku pertanda yen imane ilang luwe lara luwe susah rasane wong ana neraka ditawisi kota geni klapang geni ula geni tet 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 tet. Kula Jawa rasane legi kripik mlinjo dipangan asu arep mulya kudu marsudi buta ijo aja dituku tul cae nak cae catur cae di kutul cari banyak dong
cai nak cai catul cai di kuntul cari banyak doki pacul kari siji tul cai nak cai catul cai di kuntul cari banyak doki pacul kari siji tet. Ku coba melempar manggis, manggisku lempar candaku dapat. Ku coba melamar gadis, gadisku lamar candaku dapat. Zaman kita rapi perawan prawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke cucak rawa tawa puntute sing akeh wulune yen digoyang ser aduh enake iki piye wong tuwa rapi perawan rawane yen bengi nangis wae yen digoyang ser aduh penak. Terima kasih untuk Kendal yang cinta damai. Tepuk tangan untuk Kendal. Juga terima kasih untuk sedulur WJB yang datang dari Temanggung, Salatiga, Boyolali, Magelang Timur, juga yang dari Riau. Terima kasih. Mohon perhatian karena ada yang kehilangan HP Oppo. Untuk orang baik yang menemukan harap menyerahkan ke panitia penyelenggara. Sekali lagi untuk orang baik yang menemukan HP Oppo dimohon untuk mengembalikan ke panitia. Terima kasih.